senang bunga yen bisa kumpul karo keluarga. Ora kroso kanca-kancaku wis padha rapi, wis mesti bakal ana pitakon sing tak weteni. Nanging piye maneh Gusti durung maringake, sabar Pak Bu nyatane aku rong payu. Takon kapan aku rapi, tak titeni pendak boto takone mesti kui. Besok yen wis wayahe aku mesti bakal rapi, aku percaya jodoh wis diatur marang Gusti. Yen wis wayahe,